Gendut. Endi to gendut kecil iki? Kecil loh. Iya, Spesial untuk pengantin kekasih ya dari Trayonom dhewe. Ya ra maido ngono iki. Iki tenagane powerful lho. powerful. Nek sing loro kae iki jelase kalah. Kalah. Kalah lho. Pedodol ya Yas. Piye? Walah gah takoni malah nglempar kono. Ndak iso. Iki pasanganku Jadi pose iki mindo ping 3 nek iki. Ngaso. Lah Prabolamu to, Mas? Iya, mergo ra nek rondo saiki. Kok ndi iki mau? Nuli pasrahake
Ngombe neh. Lerene. Nyicil jajan meneh. Ya. Apa? Ate munggah. Lek karo tante ra apa-apa. Sopo iki? Oh, lah wis gedhe tak celuk tak basakne. Lanang apa wedok, Mbak? Lanang. Lanang sing ndi to? Kan. Mek inceng-inceng entok iki lho. Lah maklum dagangan ya pengen. Nah ya saya. Oke. Iki pasanganmu arepune kang kudu sumanje pengejarku sampun katur Kang Mas Yudi Mawel kacang dhewe monggo dipun lajeng.